Bismillahirrahmanirrahim. Hukmul ijtima'il udhiyati ay hadza tegese uta iki hukume ngumpulake korban wal aqiqah lan aqiqah. Korban dan aqiqah dijadikan satu. Boleh atau tidak? As-soal idza istama'at nalikane dadi kumpul apa al udhiyatu udhiyah atau korban wal aqiqatul aqiqah. Kan aroda kaya yen to ngarepake sapa sahsun awa-awaan to wong an ayu akko yen to den akikahi sapa sahas an walati sang anake sahas yaumal aidi ing dalem dinane yaumal aidil adha ing dalem dinane idul adha au fi ayyam tasyrik utawa ing dalem dina tasyrik pira-pira dina tasyrik fal tudziu monggo ana ta nyukupi apa al udhiyatu korban anil aqiqat sing aqiqah al jawabu jawabe ikhtilafat dadi persulayan perbedaan pendapat sapa al fuqaha ahli fikih fi hadhil mas'alati ing dalem ikilah masalah ala qaulaini ing atase kaul loro dua pendapat al qaul awal utai kaul kang pertama iku tuji'u nyukupi apa al udhiyatu udhiyah korban an aqiqati sang aqiqah. Jadi boleh korban dan aqiqah dijadikan satu. Ini kaul yang pertama. Al qaulusani utawi pendapat kang kaping pindho iku ladun si ora nyukupi apa al udhiyatu apa korban anil aqiqati saking aqiqah wa huwa taqaulusani iku qaulul malikiyati iku dawe Imam Maliki wasyafi'iyati lan dawe atau pendapat Imam Syafi'i itu tidak boleh atau tidak sah korban dan aqiqah dijadikan satu.